Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, enjing niki niku engkang rawuh kathah undanganipun Bapak Sunarto niki alhamdulillah kathah ning kula niku luk salam dateng panjenengan niku kok swantene kok mboten kompak, kok ora banter niku gara-gara kepanasan napa gara-gara sing uluk salam sik bocah ngono apa piye. Akhire ora patiya digatekne apa gara-gara malah kedongongan mergo ngerti karida kayunen ya ngerti. Biasa lho nek watu. Pramila monggo kula sepindah malih uluk salam datang panjenengan. Salam kula dijawab sing luwih banter kompak ikhlas ngoten nggih Bu nggih. Ngoten nggih Pak nggih. Nuwun sewu, wong Islam niku kudune paham. Pancen salam niku hukume sunnah, Bu, Pak. Hukume sunnah, ning jawabe niku wajib. Sebab napa kok hukume wajib nek mireng salam jawab? Sebab di dalam napa salam di dalamnya itu mengandung yang namanya doa. Dados nek kula niku uluk salam dhateng panjenengan, padha karo kula niku ndongane panjenengan. Tapi nek jenengan kula uluki salam ora gelem bali jawab salam, padha karo jenengan kula dongane ning ora gelem bali ndongane, berarti niku padha karo wong sing cetil, bakhil, medit, medidil, balane buta cakil. Makane ben ora lolo ben ora dadi bolone buta cakil. Salame dekarida dijawab sing banter kompak tur ikhlas. Oke. Monggo sebidang malih sedaya kemawon ingkang datang wingking. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'adzim, la in syakaratum la azidannakum wa la in kafaratum inna 'adzabi la syadid. Wa qala aidan, Bismillahirrahmanirrahim. Allah, ibu-ibune wis rada gelem jawab nek bapak-bapak iku sik dledek. Munyekel rokok. Bapak Allah, ngoten nggih. Pak. Nun sewu tutuk jenengan niku mengon jawab Allah, ganjaran. Ngono lho dadi ben dalu niki napa siang niki saliyane ndelok mantenan niku ben oleh ganjaran senajan to sepele mireng firmanipun Allah jenengan jawab Allah. Ngoten nggih. Yong kusik to kok. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.
tawakkalun. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim, shadaqallahul azim, amma ba'du. Dumateng sedaya Mbah Yai, Mbah Yai, Mbah Haji, Mbah Haji, Bu Nyai, Bu Hajah, engkang kala mulyakaken, engkang kala takzimi. Dumateng para sesepuh, aji sepuh, engkang lebdo ing sesuruh, engkang insyaallah donganipun tetap ampuh, engkang kala mulyakaken nggih dimulyakaken dening Allah. Dumateng ibu kepala desa, ugi sedaya perangkatipun engkang kala mulyakaken nggih dimulyakaken dening Allah. Dumateng Syaibul Hajah, inggih menika Bapak Sunarto, ugi ibu niki mireng-mireng kabar Bapak. Bapak Sunarto nembe gerah nggih. Nggih. Oh nggih, nggih mugi-mugi donga kita sami-sami mugi-mugi Bapak Sunarto enggal kalian Allah diparingi saras. Allahumma Allahumma amin. Dumateng Bapak Sunarto, ugi ibu, ugi sedaya keluarga engkang kula mulyakaken nggih dimulyakaken dening Allah, mboten kesupen dumateng kadang bensan nggih menika Bapak Suwarno. Nah, ugi ibu niki anu nggih sanes ibu sebab almarhumah nggih. Ugi ibu engkang kula mulyakaken nggih dimulyakaken dening Allah. Mboten kesupen ugi dumateng temanten berdua, temanten kekalih nggih menika Mbak Nuraini Anggun kalian Mas Rahmat Ismail. Mbak, Mas, halo. Mantene. Niki sarjana sedaya nggih. Nggih. Mbak Anggun, jenengan sarjana S pinten? Oh nggih, kepidanan. Nek Mas sinten iki? Mas Rahmat S pinten, Mas? Ngaku kok S puter piye to? Sarjana sedaya, masamu karidai ngene iki ya S 3 masamu. SD, SMP, SMA. Ya iyalah, iso penting kan S 3. Temanten berdua Mbak Anggun kalian Mas Rahmat, temanten berdua yang saya cintai dan yang sedang berbahagia. Mboten kesupen dumateng tamu undangan Bopo preman-preman Sekto, Bopo preman-preman lan ibu WTS-WTS engkang kalau muliakan niki dimuliakan dening Allah. Maksud kula preman niku tegese predikat iman mantap. Ngono lho. Allahumma amin. Ibu WTS, WTS tegese napa? Wanita takwa sholihah. Allahumma amin. Sedaya tamu undangan, ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas, mbak-mbak engkang dirahmati dening Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah kanthi izin syaridanipun Allah Subhanahu wa taala, kita sedaya saged silaturahim kanthi selamat rahayu wilujeng mboten wonten aral alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kanti selawat Nabi, mugi-mugi kita tetap dados umatipun lan benjeng pikantuk syafaatipun utawi pitulunganipun ing dinten yaumul qiyamah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hadirin engkang dipun mulyakaken dening Allah, pengajian enjing niki dalam rangka walimatul arsy utawa mantenan. Nah, nuwun sewu, acara enjing niki nggih menika pernikahan. Nggih napa mboten? Acara pada pagi hari ini adalah pernikahan atau perkawinan. Nggih napa mboten? Ning nuwun sewu, Bu, Pak, kula nyuwun pirsa. Kula nyuwun pirsa. Kula nyuwun pirsa, napa to jane bedane nikah karo kawin? Mergo kan karida rong rabi, makane karida takon ngono lho maksudku iki. Oh padha.
Makanya aku yo takon sing wis rabi kuwi kok yo. Jan-jane napa to bedane nikah karo kawin? Napa bedane, Pak? Napa bedane, Bu? Nun sewu, Bapak, bedane nikah kali kawin niku napa to, Bapak? Oh, tulisane, sak liyane tulisane. Ning ngeten nuwun sewu Mas Yokaridan niku urung rabi, urung nikah, urung kawin. Kula niki ya duweni gambaran apa to jane bedane nikah karo kawin. Nek mungguh Dek Karida, nek nikah mesti wis kawin. Mergo wis sah di atas surat buku nikah. Tapi nek kawin urung tentu nek nikah. Mergo ngono, sebab kawene ning gone pondok putri Baitus Syahwat nganjuk guyangan. Jarene lho kuwi, kira-kira ki yo ngono kuwi. Pernah rono lewat bendina Karida. Nggih pancen nuwun sewu, basa Indonesia niku basa nek diwolak-walik kadang-kadang yo maknane beda. Indonesia niku ngoten niku, bahasa Indonesia niku kadang-kadang nek diwalik kadang-kadang maknane ya wis beda. Contoh gampang-gampangan. Terus terang karo terang terus niku ya beda. Beda. Bedane napa? Nek terang terus berarti napa, Bu, Pak? Oh, berarti padang terus, srengengene berarti padang, ora udan. Tapi nek terus terang jelas-jelasan utawa bloko suto jujur salah yo ngaku nek salah. Sebab napa jaman saniki niku kathah wis jelas salah ning ora gelem ngaku salah. Ngruntel dikandani malah marah-marah. Akhire kena musibah dadine yo susah, diparani ning omah malah mlayu numpak mobil karo bodigate, akhire napa mobile nabrak tiang listrik pinggir sawah. Nuwun sewu, ya kuwi lho sing lagi ngetren ning Indonesia kuwi lho. Makane anane KPK niku, Bu, Pak, anane KPK niku aslinipun untuk mengadili orang yang salah ning ora gelem ngaku salah. Ya kaya pejabat sing gawe korupsi ngono kuwi, kecelok kentuk ngono kae lho. Niku tugase KPK. Lho niki lho bahasa Indonesia. Napa wolak-walik kata mawon artine sampun beda. Contoh malih, gampang-gampangan. Contoh malih. Sing ngutangi karo sing diutangi niku maknane ya beda. Bedane napa, Bu, Pak? Bedane napa sing ngutangi karo diutangi? Kok ndomblong iki jane nyang opo sih? Bedane napa diutangi karo sing ngutangi? Bedane napa? Nek ora gelem jawab ya tak jawab dhewe, wong karidarene ya diundang kon ngomong kok ya. Bedane, Bu, Pak, bedane sing ngutangi karo diutangi, bedane nek sing ngutangi eling dina. Tapi nek sing diutangi lali dina. Jelala petuane ing tengah dalan ditage utang sing diutangi malah nesu-nesu. Wong utange ning omah nyaure ning dalan, ora goblok to ngono kuwi. Wong ya karepe sing utang ya karepe to kok ya. Lho niku bedane. Dadi bahasa Indonesia niku kadang diwolak-walik niku maknane beda niku ya wajar Indonesia. Termasuk nikah kalih kawin niku maknane ya beda. Dados balik malih, dados pengajian enjing niki menjelang siang niki acaranipun game niku pernikahan atau perkawinan. Ning lebih formalnya dikatakan adalah pernikahan. Ngomong perkara babagan pernikahan, Bu, Pak, ngomong perkara babagan pernikahan utawa jawane mantenan sing jenenge rabi dadi manten niku asline duweni syarat. Syarate apa to? Syarat dadi manten, syarat rabi niku janjane nopo? Syarate dadi manten, syarate rabi niku wonten 5. Syarate rabi niku wonten 5. Napa? Siji padha. Loro beda. Telu wong tuwa. Papat agama, 5 mahargya. Napa? Siji. Siji padha tegese pripun, Dek Karida? Tegese siji padha kudu padha menungsane.
Dadi nek menungso ya kudu oleh rabi karo menungso, ora oleh menungso rabi karo kewan. Contohnya menungso rabi karo wedhus ora umum, ora oleh. Kudu padha-padha menungsane. Tur kudu padha-padha senenge. Suka sama suka, sebabe nopo rabi kok ora dilandasi suka sama suka, dadi nengko malahan walaya adat walayaatan. Nopo walaya adat walayaatan kadung entek ne ragat jebule kok pegatan. Makane ben orang nopo niku entek-entek pegatan, nopo kudu didasari padha-padha senenge, padha-padha cintane, padha-padha tresnane. Lho, nun sewu, Mas, Mas Rohmat. Mas Rohmat. Jenengan dados nopo manten nanyar niki, jenengan nikah kalian Mbak Anggun seneng nggih? Cinta nggih, cinta kali Mbak Anggun nggih. Oh, cinta. Lah Mbak Anggun. Kok arepe kok ketek wangwel ngono. Mbak Anggun jenengan cinta tenggene Mas Rohmat nggih. Lah cinta. Berarti wis bener syarat sing nomor 1 wis gatuk, kudu padha-padha menungsane. Mas Rohmat menungso, Mbak Anggun ya menungso. Kok lho piye lho menungso ta? Ngono lho, tadi padha-padha menungsane, tur padha-padha senenge, oke lho. Syarat sing nomor 1 wis bener. Sing nomor 2 napa syaratte dadi manten? Syaratte rabi napa? Sing nomor 2 nggih menika beda. Tegese beda napa? Beda jenise. Beda jenise. Dadi nek lanang ya oleh wedok, nek wedok ya oleh lanang. Ora oleh lanang padha karo telo mangan telo. Wedok karo wedok padha karo jeruk mangan jeruk ora oleh. Ngono to ya ngono. Dadi kudu beda jenise. Mas Rahmat lanang, Mbak Anggun wedok, oke wis gatuk. Dadi ora oleh rabi kok sesama jenis niku ora oleh dilaknat mung ing agama khususnya agama Islam. Lho. Torna pemalai Indonesia niki sebabnya nembe heboh bu pak, sebab Indonesia niki nembe heboh kali kasus LGBT. Gini apa mboten? Napa LGBT, lesbi, gay, biosex, transgender. Dadi wonten beberapa kelompok orang menginginkan meniru budaya barat negara untuk melegalkan, mengesahkan secara undang-undang pernikahan, perkawinan antar sesama jenis. Mergo alasane nopo? Alasane hak asasi, kebebasan tanpa batasan. Lho, nuwun sewu, khawatirku, khawatire Deka Rida. Nek alasane krono hak asasi, kebebasan tanpa napa batasan wediku nek enek njur enek perkawinan menungso karo kewan terus diolehi dilegalkan. Lah padha karo lak niru-niru pendhita Durna to. Nek dateng pewayangan niku digambarake pendhita Durna. Durna niku tegese napa? Mundur-mundur kena. Akhire jarane meteng lahiraken Aswatama. Lho ora oleh ditiru. Dadi nek menungso ya kudu oleh menungso. Tur kudu beda jenise. Lho lanang oleh wedok, wedok oleh lanang. Aja pengen rabi sesama jenis krana hak anapa alasane hak asasi. Lho nuwun sewu, ngomong perkara babakan hak asasi, nek menurut agama khususnya agama Islam, aslinipun Bu Pak menungso urip ana alam donya niku asline ora duweni hak napa-napa. Ora duweni hak napa-napa, sebab napa? Hakikatnya manusia lahir ke dunia itu juga tidak punya apa-apa. Tapi sekarang kok punya apa-apa? Itu sebenarnya hanya pengakuan belaka, hanya barang titipan yang sewaktu-waktu akan diambil yang menitipkan. Sinten nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Contone pripun to Dek Karida? Contone jarene duweni pangkat, jarene duweni bondo, omah mewah, mobile limo. Neng sanyo to nek wis mati, tumpakane yo muk trimo bando, so bandane ora digowo. Nggih napa mboten? Lho ora digowo. Kreta Jawa. Kreta Jawa arane bandoso. Roda papat wujute rupa menungso numpak rambayar
kanggo sing pengen lungo monggo kerso bidalipun ing dinten napa, monggo kerso bidalipun ing dinten napa. Sinten ingkang badhe tindak, sinten monggo datang kuburan sinten. Aku kan nawani tok ngono lho maksudku iki. Urung rabi. Dadi napa sanyata nek wis mati bandane ora digawa. Sing napa sanyata senajan to nang donya niku tumpakane mobil 5, sanyata nek wis mati tumpakane bandosa. Makane tembung bandosa napa sanyata bandamu ra kenanggo nebus dosa lho. Sebab ora digawa lho niku lho. Dadi hak asasi manusia itu sebenarnya mboten wonten dalam Islam. Ning karena kita di negara Indonesia akhirnya pun wonten yang namanya hak asasi. Tapi nek hak asasi njaluke perkara babakan sing elek ya tetep ora diolehi. Sebab napa Indonesia niki sebagian besar penduduknya adalah agama Islam. Manusia yang berkepri kemanusiaan lho. Makane nek tarah ngakune menungso ya kudu harus searah sama jalannya Tuhan, searah kalih dalanipun Allah Subhanahu wa taala. Lahaipun menungso aslinipun ana ngalam donya itu hanyalah untuk melakukan kewajiban beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kanggo gayo swarganipun Allah. Niku kewajibane menungso. Niku syarat sing nomor loro, syarat rabi, syarat nikah sing nomor loro. Napa nggih menika beda. Sing nomor 3, napa syarat rabi, syarat nikah nggih menika wong tuwa. Tegese wong tuwa pripun? Tegese oleh ridhane wong tuwa loro, orang tua dari pihak laki-laki maupun orang tua pihak dari perempuan. Makanipun nek dateng adat Jawa niku wonten sing jenenge sambung tuwa. Biasanya datang ajeng niko sambung tuwo niku adat Jawa ngenten maknanipun. Napa to jane maknane sambung tuwo? Tegese menyambungkan dua niat hati. Tegese menyambungkan dua niat hati niki sakliyane hatinipun Mas Rahmat kalian Mas Anggun ya kudu menyambungkan dua niat hati keluarga, keluarga dari mempelai laki-laki maupun keluarga dari mempelai perempuan. Dadi kudu padha-padha setuju june lho niki lho. Makane kudu oleh ridhane wong tuwa loro lho. Niki syarat sing nomor 3. Sing nomor sekawan napa nggih menika agama. Tegese napa? Syah munggoipun agama sing dianut. Nek datang Islam napa nggih menika diijabi kalian Mbah Yai utawa diijabi kalian Pak Naib dateng KUA kantor urusan agama jur sekaligus tercatat di dalam catatan negara jur oleh buku nikah dadine sah insyaallah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah diberkahi dening Gusti Allah. Allahumma amin. Lo agama syah mungguing agama tur napa nek saged bu pak nek saged seakidah lo sak lintune podo-podo islame nek iso islame akidahe ya sing podo. Maksudnya akidah niku pripun to dekari danun sewu. Islam datang Indonesia niku lak beda pahame kathah. Tatus enten NU, enten Muhammadiyah, enten LDII, enten FPI, enten HTI, enten ATM, MTA, lansak lintu-lintu nipun. Sorry lali, napa maksudnya MTA. Niki beda pahami Islam datang Indonesia. Nek saged, nek golek bojo, nek wis podo Islame, tur kudu podo akidae. Sebab napa ben gampang anggone nglakoni ibadah. Sebab kadang-kadang nek beda akidah, akhirnya dadi resah. Lah piye contoh niki kados tangga kula piyambak, tangga desa kula piyambak, sing lanang niku wong paham NOTOS. Gaene tahlilan, gaene yasinan. Sing wedok pahame MTA. Nalika sing lanang niku arep ndongakne hidiyah Fatihah kagem bapak ibu-ibu ingkang sampun sedo,
Al-Fatihah langsung sang wedok-wedok, sang wedok niku bengok-bengok. Mas, ratekan Mas, ratekan. Bid'ah kuwi Mas, bid'ah. Rasa kaya ngono kuwi bid'ah. Lho, malah dadi resah to, akhire dadi tukaran krungu kabar malah jarine pegatan. Lho, makane ben ora resah kaya ngono kuwi, nek iso golek sing seakidah, dadi nek NU ya karo wong NU, Muhammadiyah ya karo wong Muhammadiyah, wong LDII ya karo wong LDII, wong MTA ya karo wong MTA lan sak teruse. Nek iso seakidah, dadi ben sepaham, ben ayem lan tentrem, ben ora nek tukaran perbedaan pendapat. Lho, niki makane syarat sing nomor 4 nopo? Agama. Lho, sing nomor 5. Sing nomor 5 nopo? Beragama. Nggih menika mahargya. Nopo mahargya? Ngawontenaken resepsi pernikahan kados enjing niki, ngawontenaken resepsi pernikahan siang niki, ngundang tiang kathah dilumpukne terus diparingi sedekah nyuwun donga. Muga-muga Mas Rahmat kalian Mbak Anggun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, diparingi ridho kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Allahumma amin. Lho niku syaratnya dadi manten, syaratnya rabi. Lah ngomong perkara babakan rabi, Bu, Pak, ngomong perkara babakan mantenan, sak nikmat-nikmate urip ana alam donya niku nikmate nalika dadi manten anyar. Jarene. Lho tara karida rong taun lakoni dadi yo karida muni jarene. Dadi jarene niku sak nikmat-nikmate urip ana alam donya niku nikmate nalika dadi manten anyar. Lho masa iya nggih. Lho niki lho jenengan persani Mbak Anggun kalian Mas Rahmat. Duhai senangnya temantin baru duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi temantin baru. Lo dadi jarene niku nek dadi mantan anyar iku isine mok seneng tok, jarene isine yo bahagia tok, jarene isine yo nikmat tok jarene. Makane ben karida niku ora penasaran yo langsung takon ning mantene, bener apa ora to dadi manten anyar ki seneng, bener apa ora to dadi manten anyar ki bahagia tur nikmat ki jane bener apa ora. Makane karida niki langsung takon. Sebab napa pengajian siang niki niku ibarate dalang manut kari nggone lakone. Mergo lakone niku mantenan, akhirnya sing diomong perkara babakan rabi. Senajan to kula niki karida niki urung tau rabi, ning mergo kula niku dai ya kudu iso ngomong perkara babakan rabi, itung-itung belajar secara teori. Makane engko nek enek kebat kliwate ya aja dientahi, oke? Okay? Nah, saat niki kula nyuwun pirsa langsung mawon dhateng mantene. Mas, Mas Rahmat, jipuken mikmu Mas, jipuken. Nah, ngono lho. Mas, Mas Rahmat. Mas. Kok dandane cantol Mbak Anggun, benakno to Mbak Anggun. Nah, Mas Rahmat. Mikmu ki lho, Mas. Di dalem. Nah, dalem. Ki bot sing lanang ketoke kualem ngono. Halah-halah ki ketoke balane kae ketoke. Mas Rahmat. Dalem. Kula nyuwun pirsa Mas Rahmat, jenengan dados manten anyar niki seneng to Mas? Seneng. Seneng. Bahagia Mas? Nggih. Bahagia. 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 Nikmat. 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 Urung ngerti kondi. Wong mantene wis nyauri nikmat. Nikmat. Sing delok urung dadi manten urung. Mas Rahmat seneng bahagia tur nikmat. Lah sakniki Mbak Anggun, Mbak Anggun. Mas mike iki kena Mbak Anggun to kok cetil men to ya. Mbak Anggun. Sing cedhek to, Mbak.
Dalem. Dalem. Mbak Anggun, jenengan dados manten anyar niki seneng? Seneng. Seneng, bahagia. Bahagia. Aku ki takon mantene. Bahagia Mbak Anggun? Bahagia. Bahagia, nikmat Mbak Anggun? Aku ki takon mantene. Nikmat Mbak Anggun? Belum. Nikmat Mbak Anggun belum. Mas, nikmat Mas. Saurono jujur. Nikmat Mas. Mas. Nikmat. Belum. Oh. Mang jarene nikmat, saiki kok belum. Yo opo sih rek? Nuwun sewu, nggih, nuwun sewu, nggih, termasuk Mas Rohmat, Mbak Anggun, nuwun sewu. Nikmate nalika dadi manten anyar niku ora muk pas ngono-ngono kata ora. Wis pokoke ngono-ngono kae opo kuwi ya aja takon aku rong rabi kok ya. Nuwun sewu, nikmate dadi manten anyar Mas Rohmat kalian Mbak Anggun. Jenengan niku lho dipethukne akhire mlaku bareng gandengan, terus dek wau maem dulang-dulangan, mimik-mimik-mimikan. Saiki lungguh bareng mepet iki nikmat. Sing jenenge nikmat ora payu ya ora. Nikmat Mas Rohmat. Mas Rohmat ya pagati sori belum. Urung apa-apa, kok lungo bareng ya wis apa-apa lho masamu. Wah ya. Asline ngeten iki sampun nikmat, nikmat saking Allah Subhanahu wa taala sebab napa wis dicethokne karo jodone iso gandeng gandeng karo jodone niki termasuk sampun nikmat. Ning kadang-kadang pancen pikirane manungsa kuwi ya sengeras ngono. Dadi nikmat iki dikirane ya pas ngono ketok ora. Nuwun sewu lho. Dadi jarene niku pancen ngendikane Mas Rohmat kalian Mbak Anggun sanya to dadi manten anyar niku bener isine seneng, bener isine niku bahagia, bener isine niku nikmat ning urung. Lah nuwun sewu. Kula nyuwun pirsa Mas Rohmat kalian Mbak Anggun dek mau kula nyuwun pirsa jenengan mesti seneng, mesti bahagia. Ning nek Mbah-mbah sien Mbah-mbah sien iku nalika dadi manten anyar saking senenge, saking bahagiane, saking nikmate nalika dadi manten anyar, mbah-mbah sien iku duweni janji prasetyane urip. Nggih. Mbah-mbah sien iku nalika dadi manten anyar mergo saking senenge, saking bahagiane, tur saking nikmate, mbah-mbah biyen iku duweni janji prasetyane urip. Pripun janji prasetya ning urip-urip mbah-mbah biyen niku ngeten. Abang-abang semut Mas, pejagesang kula badhe tumut. Disauri kalih manten sekang sing kagung, apa iya to, Dik? Omah gendeng disaponi, abot enteng ayo padha dilakoni. Sabaya lara sabaya pati, sabaya mulya sabaya mukti. Terus diyakini akhire langgeng tumekaning pati. Lho. Mbah-mbah biyen, lah kula pengen Mbak Anggun kalian Mas Rohmat niku yo iso langgeng kaya mbah-mbah biyen nganti temekaning pati kanthi napa kanthi ngucapaken janji prasetyane urip. Makane kula nyuwun siang niki Mas Rohmat kalian Mbak Anggun jenengan dadi manten anyar napa ngucapaken janji prasetyane urip. Purun nggih Mas Rohmat nggih. Mas sembuh gatek niki jane sapa? Purun nggih Mas Rohmat nggih? Purun. Apa jajal? Purun apa jajal? Ngucapaken janji prasetyaning urip Mas Rohmat kalian Mas Mbak Anggun terus diyakini ben langgeng kados mbah-mbah biyen langgeng tumekaning pati. Purun nggih? Purun. Sakniki nek tarah purun sing pertama niku Mbak Anggun. Mas mikek kekno bojomu. Adep-adepan. Kok cia-cia dasar jomblo. Anu,
adep-adepan. Ha, sebab janji prasetya ning urip ya kudu ning bojomu. Ha. Mbak Anggun, ngeten Mbak Anggun jenengan terone kula. Mas Rahmat. Iki Siti ya, Mbak. Siti tenan. Heeh. Enggak apa-apa wis to. Mas Rahmat. Mas Rahmat. Wis nek diunek napa panggilane sayang pripun? Sayang ngoten nggih. Sayang Mas Rahmadang, Mbak Anggun. Mbak Mas Rahmat. Sing cedhek, Mbak Mike. Kurang cedhek. Oh gak muni. Mas Rahmat. Mas Rahmat. Cedhekne Mbak ben mireng sing ta wingking. Ha. Mas Rahmat. Abang-abang semut. Abang-abang semut. Dek Anggun badhe tumut. Dek Anggun badhe tumut. Pun sakniki diparingne Mas Rahmat. Mas sauri Mas. Ngetono bojomu. Apa iya to Dek Anggun? Apa iya to Dek Anggun? Ingat ana bojomu. Baleni ne, apa iya to Dek Anggun? Apa iya to Dek Anggun? Mas rodok sing bergas ngono lho, Mas. Omah gendeng disaponi. Omah gendeng disaponi. Abot enteng ayo padha dilakoni. Abot enteng ayo padha dilakoni. Sabaya lara sabaya pati. Sabaya lara sabaya pati. Sabaya mulya sabaya mukti. Sabaya mulya sabaya mukti. I love you. I love you. Muah. Muah. Ki mantene lanang manut. Tepuk tangannya mana dong? Jenengan yakini Mas Rahmat kalian Mbak Anggun insya Allah langgeng kados Mbak Bian langgeng tumakaning pati. Allahumma Allahumma amin. Lah segala sesuatu hajatan tegese termasuk mantenan niku mesti wonten sing jenenge niat doa lan harapan. Mesti wonten sing jenenge niat doa lan harapan. Lah saniki kula nyuwun pirsa malih dateng Mas Rahmat kalian Mbak Anggun jenengan rabi niki niate nopo, doa harapan panjenengan nopo? Ha. Kula nyuwun pirsa, pertama Mas Rahmat, miki jipun neh. Mas. Kan segala sesuatu kan wonten niat doa lan harapan. Kula nyuwun pirsa malih, Mas Rahmat. Mas. Jenengan dados manten niki niate nopo? Jenengan rabi niki niate nopo Mas Rahmat? Ibadah. Ngibadah. Sakniki Mbak Anggun. Jenengan rabi niki niate nopo Mbak Anggun? Ibadah. Ngibadah. Lah terus doa harapan panjenengan nopo nggih? Anu Mas Rahmat ke kepala keluarga. Ha, doa harapan panjenengan Mas Rahmat nopo Mas? Doa harapan kagem keluarga panjenengan nopo Mas Rahmat? Sakinah mawadah warahmah. Sakinah mawadah warahmah. Lah Mbak Anggun, doa harap nopo doa harapanipun nopo Mbak Anggun? Sakinah mawadah warahmah. Sakinah mawadah warahmah. Sami. Ha. Lah dados dak nopo siang niki Bu, Pak. Dados jenengan sampun ngertos piyambak to nek niatipun Mas Rahmat kalian Mbak Anggun nikah niki nggih menika niate ngibadah. Lah kula nyuwun tulung Bu, Pak, Mas, Mbak sedaya ingkang rawuh siang niki saklintunipun panjenengan siang niki diundang kalian Bapak Sunarto kula nggih nyuwun tulung kagem panjenengan sedaya dados saksi. Saksi kagem temanten berdua menawi Mas Rahmat kalian Mbak Anggun niki niate rabi ngibadah pados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Nuwun sewu Mas Rahmat kalian Mbak Anggun sing jenenge rabi diniati ngibadah niku kudu tumus saka ati sing tenanan. Ora oleh mu abang-abang lambe tok, ora le lames tok, mboten oleh, kudu tenanan. Tumus lahir batin ibadah.
Sebabnya napa? Sak lintunipun jenengan siang niki ngucapaken niat rabi jenengan niku ngibadah. Sak lintunipun jenengan sampun diseseni kalian Gusti Allah lan Kanjeng Nabi. Jenengan siang niki nggih diseseni kalian tiang sakmene mbiyane. Dadi sing jenenge niat ngibadah niku ketoke gampang diucapne ning kadang-kadang abot lakonane. Lah mergi jenengan siang niki nggih di napa diseseni kalian tiang sakmene mbiyane, makane Bu, Pak, jenengan siang niki dados saksine Mas Rohmat kalian Mbak Anggun menawi rabinipun niate ngibadah. Oke, tapi Bu, Pak, kok besok nganti enek cerita? Kok besok nganti enek cerita? Mbah Mas Rohmat utawa Mbak Anggun kok enek cerita wani utawa lali ning gone wong tuwa lan mara tuwa, berarti niat rabi ngibadah panjenengan niku ngapusi. Pret. Makane ben ora napa niku jenengan mergo wis disekseni dibuktikan pancen rabi jenengan niku diniati ngibadah krana Gusti Allah pada ceritanipun Allah Allahumma amin. Dadi aja nganti enek besok enek cerita Mbok Mas Rohmat Mbok Mbak Angguna wani lali utek ning gone wong tuwa lan mara tuwa, aja nganti enek cerita. Tur jenengan rabi doa harapan panjenengan pengen dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sing jenenge gayo keluarga sakinah mawaddah warahmah niku yo enek carane. Wonten carane, termasuk niki ora kanggo manten anyar tok, manten kawak ayo yo. Nek pengen duweni keluarga sakinah mawaddah warahmah niku wonten carane. Carane pripun Dek Karida? Carane gayo keluarga sakinah mawaddah warahmah niku wonten tiga. Wonten tiga. Napa siji niate ngibadah, sing nomor loro aja ponirah, sing nomor telu istiqomah. Napa siji, nomor siji nggih menika niate ngibadah. Ndek wau Mas Rohmat kalian Mbak Anggun sampun ngaturaken napa niatipun ngibadah. Insyaallah ngibadah tumus sokati sing tenanan ikhlas. Sebabe pancen napa menung sore ponong alam donya niki pancen kalian Gusti Allah dikongkon ngibadah maring Gusti Allah. Gusti Allah kan sampun dawuh wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, dan sesungguhnya kami Allah telah menciptakan jin dan manusia agar mereka beribadah kepada kami, kepada Allah. Dadi wis bener jenengan rabi niate pancen ngibadah. Lah nuwun sewu, sing jenenge ngibadah Mas Rohmat kalian Mbak Anggun lan sedaya kemawon, sing jenenge ngibadah niku wonten telu. Ibadah niku wonten tiga. Napa? Siji ibadah ritual, sing nomor loro ibadah sosial, sing nomor tiga ibadah moral. Napa? Setunggal ibadah ritual, tegese napa? Ritual ngibadah niku sing paling baku napa? Ya nglakoni salat. Salat limang waktu sedina sewengi kanthi berjamaah ning gone masjid utawa ning gone musala, termasuk zikiran niku ya ritual, termasuk jenengan poso niku ya ritual, niku ibadah ritual. Sing nomor kalih ibadah sosial. Maksudnya ibadah sosial pripun? Zakat utawa sedekah amal jariah. Makane wonten ibadah enten ayat Al-Qur'an sing ora leh dipisah dawuhipun Gusti Allah napa? Ya ayyuhalladzina amanu wa aqimussholata wa atuzzakata. Hai orang-orang yang beriman, dirikanlah sholat dan tunaikanlah zakat. Lakonono sholat lan bayar zakat. Dados nek bandane panjenengan Mas Rohmat kalian Mbak Anggun kok wis enek sak nisab kudu dizakati. Sing jenenge zakat ora mung zakat fitrah tok, nalika napa? Nalika arep dina riyaya ngoten niku mboten. Sing jenenge zakat niku ya enek sing jenenge zakat mal. Dadi zakat bondo panjenengan nek wis enek sak nisab niku kudu dizakati. Nek urung enek sak nisab napa? Sedekah. Lho, dadi kudu enek sing jenenge sosial.
sebab napa jaman saniki niku kadah bandane wis enek sak nisop, kamangka ngakune ya wong iman, ngakune ya wong Islam, ning ora gelem nglakoni sembahyang tur ora gelem zakat. Ngoten niku sak pirang-pirang, temriki nggih wonten ngoten niku. Oh enten lho, Masya Allah, senajan to malih, senajan to jenengan niku ahli ibadah, ahli sembahyang, tertib nglakoni salat limang waktu sedina sewengi kanthi berjamaah ning gone masjid musala, maca Al-Qur'an yo tertib, ning kok panjenengan ora tau zakat, ngamal ngibadah panjenengan yo percuma. Makane ben ora muspro nopo salat gandengane yo zakat ora leh dipisah. Sebab napa kula natos maca buku sanyata kok ana wong duweni bondo, bondone wis enek sak nisop tapi kok ora gelem zakat, termasuk wong duweni rezeki ora gelem sedekah, besok ning gone akhirat, besok ning gone alam kubur, Bu, Pak, jasate niku diapit karo bumi. Sebab jenengan oleh mangan, jenengan duweni bondo niku ya mergo saka ngidak-ngidak bumi. Makane menungso ora gelem zakat, kamangka bondone ya wis luwe, ora gelem sedekah dadi menungso ora loman, besok ning gone alam kubur dicepet lho. Tur sing nomor loro malih napa? Menungso duweni bondo, bondone wis enek sak nisop kok ora dizakati, bandane besok ning gone kubur, besok ning gone akhirat berubah dadi ula naga nyakoti panjenengan. Nyakoti awake panjenengan, percaya monggo, mboten percaya ya terserah. Kula niki lele dateng panjenengan kersane napa? Kersane jenengan ora getun besok ning gone akhirat, ora getun besok ning jerine kuburan. Makane kula ngilek-ilekne lho. Niku ibadah sosial, tegese ya mbayar zakat, ya seneng sedekah amal jariah. Sing nomor 3 napa? Ngibadah moral. Tegese ibadah moral pripun? Perilakune kudu duweni akhlakul karimah, budi pekerti ingkang luhur, duweni subosito sing sae. Arep panjenengan niku Bu, Pak, ahli ibadah, zakat ya oke, sedekah ya mlaku, ne kok moral jenengan ora duweni akhlak kok bobrok ya percuma. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi, innamal mu'minuna ahsanuhum khuluqan, belum dikatakan sempurna imannya kalau belum baik akhlaknya. Dadi urung diarani wong Islam, urung diarani wong iman nek sik bobrok akhlake. Makane ngibadah telu niki kudu sambung, kudu dilakoni kudu seimbang, dilakoni kabeh, ora oleh salah sijine, ora oleh loro karo, ning ya kudu telu-telune dilakoni. Lho niki lho ngibadah, niat ngibadah sing nomor setunggal. Sing nomor kalih carane nggayuh keluarga sakinah mawaddah warahmah pripun? Sing nomor loro nggih menika aja ponirah. Mas Rahmat kalian Mbak Anggun, nek jenengan pengen duweni keluarga sakinah mawaddah warahmah, sing nomor loro aja ponirah. Napa aja ponirah? Padha ninggal sejarah. Maksudnya ora leh ninggal sejarah sinten? Ora leh ninggale sejarah siji. Ora leh ponirah marang Gusti Allah. Ngelingono, kowe iso dadi menungso kuwi biyen sing dadekne sapa? Pakmu, mbokmu, senes Gusti Allah. Makane matur suwun marang Gusti Allah, awake dhewe didadene menungso. Umpama Gusti Allah mbiyen napa ndadekne jenengan dadi kewan, niku yo gampang. Ning mergo Gusti Allah, rahmating Gusti Allah, roh panjenengan niku lho ditiupne dateng madarani ibu-ibu panjenengan, ora ning gone wetenge kewan. Cara nek rohe jenengan niku ditiupne ning gone wetenge kewan, jenengan lahir yo dadi kewan lho. Ning sanyata jenengan saniki dadi menungso, makane ya matur suwun maring Gusti Allah wis didadekne menungso.
Lah carane matur suwun maring Gusti Allah pripun? Ya kanthi nglampahi sedaya perintahipun Allah lan ngedohi sedaya laranganipun, khususe nglakoni salat 5 wektu sedina sewengi kanthi berjamaah. Berjamaah datang pun tidak karida. Yo neng dalamnya Gusti Allah, datang Baitullah, datang masjid lan musola. Sebabnya nopo nuwun sewu, sing jenenge aslinipun bupak, aslinipun ngelakoni sholat jamaah neng gede masjid musola. Niku asline hukume wajib, hukume wajib. Sing majibakan Gusti Allah, Gusti Allah niku dawuh. Kalau wau, ya ayuhalladzina amanu waqimus sholata wa atuz zakata, wonten lanjutanipun napa? Nggih menika warga'u maraqi'in. Napa? Dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Tegese rukuklah bersama orang-orang yang rukuk, tegese nglakoni sholat kanthi berjamaah. Ning sing dimaksud Gusti Allah datang mriki ora berjamaah datang omah kali garwa putra putri panjenengan boten. Neng sing dimaksud Gusti Allah datang mriki ya berjamaah neng gone masjid utawa neng gone musala. Lho, wong awake dhewe niku umatne Kanjeng Nabi Muhammad, wong Nabi Muhammad mawon lho sampun nyontoni. Kamangka Kanjeng Nabi Muhammad niku wis duweni sifat maksum. Napa? Resik saka sing jenenge donya tur Kanjeng Nabi Muhammad niku dijamin mesti mlebu swarga. Senajan to Kanjeng Nabi Muhammad niku orang ibadah Kanjeng Nabi yo mesti tetep dijamin mlebu swarga. Ning sanyata senajan to Kanjeng Nabi wis duweni jaminan mlebu swarga, Kanjeng Nabi yo tetep nglakoni ibadah, khusus sing nglakoni salat jamaah dateng masjid ngantos badhe sedane Kanjeng Nabi. Lha apa ra isin to karo Kanjeng Nabi? Wong Kanjeng Nabi arep sedo mawon nembe gerah ingkang sanget. Niku ngeyel ken gendong sahabat, aku gendongen moro ning gone masjid, aku pengen jamaah ning gone daleme Gusti Allah Kanjeng Nabi. Kamangka sing wis dijamin mlebu swarga, lha awake dhewe niki lho umate Kanjeng Nabi. Sing jamin sapa? Tur jaminane apa? Ngono nek kon nglakoni salat angele ora umum, pemane jamaah abote ora umum. Lah ya ora duwe isin to ngono kuwi. Lah sapa kuwi ya mbah, pikiran dhewe kok ya. Lho makane nek awake dhewe niki menungsa kalian Gusti Allah sampun ditatosaken menungsa matur suwun kanthi nglampahi khususe salat 5 wektu kanthi berjamaah. Nun sewu Mas Rahmat. Mas Rahmat, jenengan nganu kan jenengan pemimpin keluarga, makanya kula nyuwun napa nyuwun persane nggih dateng panjenengan. Jenengan agamane napa? Islam. Jenengan natos dateng masjid? Natos. Salat napa lewat? Salat nggih, tenan. Tenan. Nek dateng desane panjenengan salat 5 wektu jamaah dateng masjid mboten, Mas? Nggih, tenane. Tertib jamaah nggih. Isya, subuh, dhuhur, asar, maghrib jamaah datang masjid nggih. Wah jos tenan. Wah iki pemimpin nas, pemimpin anapa ahli jannah iki wah Mbak Anggun jos iki entuk napa entuk Mas Rahmat. Ning insyaallah ora ngapusi. Muga-muga iki. Ning wajah-wajah ora ahli ibadah. Ning wajahe napa ngetareni ahli ibadah. Ning nuwun sewu Mas Rahmat. Mas. Sorry Mas kita. Jenengan ngertos napa bedane salat karo lewat? Napa kok mantu iki ngerti apa bedane? Napa Mas bedane salat kalih lewat? Lho kok mboten paham jarene mantu lah ngerti to berarti. Bedane Mas Rahmat nek salat mesti lewat. Tapi nek lewat urung mesti nek salat. Lah mbok menawa lewat arep ning pasar, arep ning gone sawah, ora ngerti lho, makane bedane salat karo lewat niku yo ngono kuwi. Makane Mas Rahmat, jenengan pemimpin keluarga, sakniki dadi pimpinan keluarga, mimpin Mbak Anggun, jenengan jak sinten Mbak Anggun niku dijak salat jamaah ning gone masjid utawa ning gone musala, Dek. Dek Anggun, ayo salat jamaah ning gone masjid. Ayo salat jamaah ning gone musala.
nindake kewajiban marang Gusti Allah. Nek tara pengen gaya keluarga sakinah mawaddah warahmah. Lah umpami dek karida kula niki pengen jamah piyambak kalih garwa kula pripun? Gampang nek jenengan medal. Loh, sebab sing jenenge wajib jamaah itu adalah bagi orang yang berpenduduk tetap, tegese sing ning omah. Niku hukume wajib jamaah ning gede masjid musala. Ning wong sing bepergian contohnya kados dek karida ngeten iki musafir iku oleh jamaah. Orang ning masjid mboten masalah, nek pom bensin yo mandek ning pom bensin, tapi yo tetep berusaha golek masjid lho. Nek tara pengen jamaah golek pom bensin utawa ning gede masjid jamaah dhewe kali garwane jenengan mboten napa-napa. Tapi nek ning omah yo wajib napa jamaah ning gede masjid utawa ning gede musala lho. Niku lho tandha matur suwun panjenengan marang Gusti Allah. Sebabipun ngeten. Contoh saat ini gampang-gampangan ibaratnya kewan kula nyon perso bu ibu kula nyon perso bapak kula nyon perso jenengan ngertos kewan wedhus jenengan ngertos kewan sapi nah ngertos nika kewan galak napa mboten mboten ning nyangopo kok didadung. Lho. Nyang apa kok didadung? Wedhus niko, sapi niko ora kewan galak, ning nyang apa kok didadung? Sebab napa? Sebab ben dicolong karo wong, sebab napa? Berarti lak enek sing duwe lak ngoten to? Lho padha, menungso niku ya ngono kuwi. Menungso niku kadang-kadang ya kaya kewan wedhus karo sapi. Nyang apa menungso kok kon salat? Sebab awake dhewe nek sing duwe ibarate ngeten. Ibarate awake dhewe duweni nyawa niki lho Bu, Pak. Iso urip ana alam donya niku mergo duweni nyawa. Lah sing ngekeki nyawa marang awake dhewe niki sinten? Gusti Allah. Berarti sing duwe nyawa dhewe sinten? Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku ngongkon awake dhewe napa? Nyawa iki lho dadungen karo salat berjamaah. Perlune napa? Nyawa kok didadung karo salat perlu ne besok neneng gone akhirat ben enek sing daku ben didaku karo sing duwe tegese napa didaku karo Gusti Allah lho sebabe nyapa nyawa kok ora didadung karo salat berarti besok neng gone akhirat ora didaku karo sing duwe ora didaku karo Gusti Allah akhire nyawane jenengan nglambrang get napa nglambrang gentayangan dadi balane setan makane ben ora dadi balane setan ben ora gentayangan ben ora nglambrang neng gone akhirat nyawane jenengan niku didadung karo salat paham nggih paham nggih. Lho niku lho saking pentinge nglakoni salat sebab niku kewajiban awake dhewe marang Gusti Allah. Tur nyang apa kok menungso kok kon dadak nglakoni salat sebab salat itu juga bisa menjadi penghapus dosa. Salat niku saged dados napa? Ngapus sing jenenge dosane awake dhewe. Sebab menghapus dosa itu ada beraneka ragam carane. Pripun? Cara menghapus dosa harian itu adalah dengan melaksanakan sholat limang waktu kanti berjamaah. Lah cara menghapus dosa mingguan pripun kanti sholat jumatan. Nek wong lanang wong wadon sunah ora masalah monggo nek pengen. Nah. Terus menghapus dosa tahunan pripun nggih menika kanti poso bulan Ramadan. Penghapus dosa tahunan. Lah nek penghapus dosa selamanya wonten-wonten napa nggih menika tindak haji datang Mekah lan Madinah ning hajine ya kudu haji sing tenanan. Aja haji ketoke ning kono tobat bareng mulih balik dadi wong bajingan ora oleh. Ya padha ae tetep dosa. Dadi ya kudu ngibadah tenanan tumus lho ben dihapus dosane. Lho niku lah nek penghapus dosa setiap saat wonten dek karida wonten penghapus setiap saat setiap detik setiap waktu wonten napa kanthi maca istighfar. Lho niku lho jenengan jane ngertos apa ora penghapus dosa niku jane ngertos apa ora wong Islam ya ono ya ini penghapus dosa ora dong. Alah ngono ngakune ahlus sunnah wal jamaah. Bu
penghapus dosa tahunan napa? Poso. Penghapus dosa selamane napa? Haji. Penghapus setiap saat napa? Istighfar. Penghapus mingguan napa? Jumatan. Penghapus setiap hari napa? Sholat lima waktu sedina sewengi diapale nggih Bu nggih. Diapale tur diamalne, oke? Lho niku lho, dadi nyangapa menungso kok nglakoni sholat ben awake dhewe ya iso ngresiki dosa sedikit demi sedikit. Lho niku tondo tresno Gusti Allah marang awake dhewe, la awake dhewe matur Gusti napa matur suwun maring Gusti Allah kanthi nglampahi salat kanthi berjamaah. Lho niku lho aja ponirah sing nomor setunggal marang Gusti Allah. Sing nomor kalih aja ponirah, aja padha ninggal sejarah marang Kanjeng Nabi Muhammad. Carane pripun? Nggih menika kanthi nglampahi sunahipun lan seneng maca selawat, termasuk Mas Rahmat kalian Mbak Anggun jenengan nikah niki sampun memenuhi sunahipun Kanjeng Nabi ditambah seneng maca selawat. Makane Bu, Pak, Mas, Mbak nek mireng enten Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad jenengan yo ndang jawab Allahumma sholli alaihi. Kersane napa? Kersane jenengan didaku karo Nabi Muhammad bening akhirat oleh syafaat, oleh pitulunganipun Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma amin. Niku sing nomor loro, aja ponirah marang Kanjeng Nabi Muhammad. Sing nomor tiga, aja padha ninggal sejarah marang sinten? Marang wong tua loro, bapak ibu panjenengan lan moro tua panjenengan. Nyang apa kok moro tua barang? Nggih, sebabnya napa jenengan kudu sadar saiki lho petuk karo bojone panjenengan Mas Rahmat kalian Mbak Anggun. Mas Rahmat iso petuk karo Mbak Anggun wis ketok ayu, wis ketok ninting, muntur-muntur, wah lambene ya wah jelas, wah ngono kuwi intine. Kuwi biyen roh-roh gedhe dhewe apa enek sing ngopeni Mas Rahmat? Gede dhewe, ujug-ujug gede dhewe, napa enten sing ngopeni Mas Rahmat? Enten sing ngopeni, termasuk Mbak Anggun ya petuk Mas Rahmat. Mas Rahmat ya ketok ganteng, ya ketok awake lemu, subur makmur. Lho, niku biyen ujug-ujug gede dhewe apa enek sing ngopeni? Ya enten sing ngopeni, sinten? Nggih, menika mara sepah panjenengan. Makane sing jenenge mara tuwa niku ya kudu tetep dibak dibekteni. Sing jenenge bekti ora ning gone wong tuwa loro tok, mboten. Ning mara tuwa niku ya kudu dibekteni, termasuk wong tuwa loro niku ya kudu dibekteni. Sebabe napa? Anane panjenengan biyen niku krana Gusti Allah lumantaring sinten? Lumantaring sing pertama nggih menika ibu panjenengan sing gembol sapa, sing ngeden sing ngetokne sapa, sing nyusoni sapa, bareng gedhe sing nganti gedhe sing ngopeni sapa, sing rumat sapa, akhire petuk jodhone sing rabekne ya sapa? Wong tuwa. Makane bapak ibu ya kudu dibekteni, ora leh wani, ora oleh lali. Sebab napa? Ayah bunda itu adalah segala-galanya bagi hidup kita. Lha niku lho enten lagu ayah bunda segala tempat bernaung jiwa, janganlah kau mencela apalagi menghina. Bila engkau durhaka bisa jadi celaka, sengsara di dunia akhirat pun merana. Tapi peneng akhirat ki ora merana neng gone wong tuwa ya kudu bekti, termasuk ning gone mara tuwa. Sebab wong tuwa lan mara tuwa niku derajate padha. Derajate padha. Ridhallahi wa ridha walidain wa sakhatullahi sakhatu walidain. Ridhonya Allah juga ridhonya kedua orang tua, termasuk mertua. Murkanya Allah juga murkanya kedua orang tua, termasuk mertua. Terus kula tambahi malih Mas Rahmat kalian Mbak Anggun, arep panjenengan niku wis ahli ngibadah, yo ahli ngibadah ritual, yo ahli ngibadah sosial, yo ahli ngibadah moral. Tapi
tapi kok panjenengan iku sik duweni derajat duraka ning gone wong tuwa lan mara tuwa, ngamal ibadah panjenengan sedaya mboten ditampi dening Gusti Allah. Ora ditampa. Mboten ditampa. Dadi arep panjenengan iku ahli ngibadah salat limang wektu berjamaah, tertib sregep ning gone masjid utawa ning gone musala, zakat fitrah, zakat mal ya oke, sedekah ya lanjut. Maca Al-Qur'an ya pinter, ya fasih. Ning kok ning wong tuwa utawa ning gone mara tuwa wani lan lali ya percuma leh ngibadah panjenengan. Muspro ora nek gunane. Sebabe napa kok kula ngomong ngeten iki? Kersane nasib jenengan iku ora kaya sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad, Mas Rohmat kalian Mbak Anggun niku wonten cerita siyen sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad namine Alqomah. Alqomah niku ahli ngibadah. Salat jamaah niku mesti ning gurine Kanjeng Nabi. Ning ngarep dhewe ning gurine Kanjeng Nabi pas mergo saking sregepe berjamaah maca Al-Qur'an ya tertib. Dadi pedagang sugih ya napa loman zakat oke sedekah ngamal jariah ya ora lali. Ning bareng Alqomah niki badhe sedo Bu, Pak. Alqomah niku nandang gerah ingkang sanget arep mati niku angel. Arep mati angel, bahkan luweh anehe malih Alqomah niku ngucapaken kalimah-kalimah Allah mboten saged. Nyebut asmaning Gusti Allah mboten saged, nyebut asmaning Kanjeng Nabi ora iso, maca istighfar ora iso. Dadi kaya-kaya napa lidahnya Alqomah niku dikunci dening Gusti Allah. Nganti Kanjeng Nabi niku bingung, Alqomah iki janenya ngopo? Kamangka ahli ibadah, ning kok arep mati angele kaya ngene. Sampai-sampai kalih Kanjeng Nabi Alqomah niki badhe dibakar, Bu, Pak. Badhe dibakar. Mergo saking bingunge Kanjeng Nabi Muhammad. Ternyata bareng diselidiki, sebabe napa? Wani to Mbak Kari dateng gene Bapak Ibu mboten? Mboten wani. Takdem Alqomah ning gone Bapak Ibu takdem manut tumakninah. Ning bareng oleh bojo saking tresnane marang bojone nganti lali marang wong tuane. Khususe marang ibune, akhire ibune gelo. Wong tuwa ki nek gelo dadine ya kualat, malati. Makane ngati-ngati. Lho, Alqomah ternyata gara-gara mok lali. Lho, wong lali ae ora oleh apa maneh wani. Lho, lali tok. Alqomah ujiane arep mati niku angel kaya ngono kuwi. Akhiripun apa di ngapura kalian ibunipun, di ngapura kalian wong tuanipun, akhiripun Alqomah saged sedo husnul khotimah, saged ngucapaken kalimah-kalimah Allah, saged maca syahadat sak derengipun napa pejah balik dateng ngarsanipun Allah. Sak bibaripun Alqomah niku dimakamkan, akhiripun Kanjeng Nabi niku berdiri di atas makamipun Alqomah. Kanjeng Nabi khutbah, khutbahe pripun? Hai para kaum Anshor dan Muhajirin dan para ibu-ibu pelayat sekalian, di dalam kamu memuliakan, mencintai, menyayangi istri-istrimu, suami-suamimu, jangan sampai melebihi memuliakan, mencintai, menyayangi orang tuamu, khususnya ibumu. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat, surga di bawah telapak kaki ibu. Dadi kanthi wontenipun hadis al-jannatu tahta aqdamil ummahat niku saka kisahipun Alqomah. Lho kudu iso dadi bahan pembelajaran, makane kudu ngati-ngati Mas Rohmat kalian Mbak Anggun termasuk sedaya kemawon ingkang sampun nikah, aja nganti wani, aja nganti lali ning gone wong tuwa lan mara tuwa, aja padha ninggal sejarah. Sing nomor 3 piye carane gawe keluarga sing sakinah mawaddah warahmah? Sing nomor 3 nggih menika istiqomah. Tegese istiqomah pripun? Tenanan ajek.
ajek ngantos tumekaning pati. Insyaallah Gusti Allah ridha diberkahi dados ahli ning surgawi. Allahumma. Allahumma amin. Lah istiqomah niku Mas Rahmat kalian Mbak Anggun. Nek diibaratne dateng huruf hijaiyah, istiqomah niku ibaratnya kaya huruf alif, huruf ba, kalian huruf ya. Napa? Alif. Alif niku saged mawon Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Sebab napa nalika awake dhewe lahir ceprot sing pertama mireng dateng kuping awake dhewe napa nggih menika azan saking bapakipun awake dhewe diadani Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lho niku sing pertama alif Allahu Akbar. Lah awake dhewe mati napa ucapane nggih menika innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Makane alif. Lho sing nomor loro napa nggih menika ba. Napa ba niku tegese barakallah. Insyaallah manten kekalih niki napa keluarganipun diberkahi dening Allah. Allahumma amin. Sing terakhir ya, ya napa tegese ya Allah do Gusti, hanya kepada kamulah, hanya kepadamu ya Allah kami memohon ampun dan pertolongan. Lho, alif ba ya niku gambaran menungso sing istiqomah. Tapi kok menungso kok ora istiqomah, gambarane ya alif ba karo ya. Napa? Alif, alif niku tegak, lurus. Gambarane menungso sing kufur takaf napa takabur wong sombong sebab napa membusungkan dadanya memandang orang dengan sebelah mata. Lho alif bar ngoten ba akhire napa oleh bala diazab dening Allah. Dadi menungso nek ora pengin diazab karo Gusti Allah aja nganti dadi menungso sing sombong, dadi menungso sing riak kufur takabur ben ora oleh bala. Terus akhirnya ya napa menungso bareng oleh azab, bareng oleh balak saking Gusti Allah. Sanyata sambate yo ya Allah duh Gusti, ya Allah duh Gusti. Makane monggo Bu Pak, salah setunggalipun nek panjenengan ora pengin dilaknat dening Gusti Allah, jenengan aja dadi menungso sing sombong, aja dadi menungso sing kufur, aja dadi menungso sing takabur. Tegese napa? Sing jenenge sombong itu hanyalah pakaian Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak pantas yang namanya menyandang yang namanya sombong. Kita harus ingat sanyata adewe mbiyen niku, sanyata adewe mbiyen niku hanya dilahirkan dari yang namanya setetes air hina. Untuk itu jangan sampai menjadi orang yang sombong. Dihadirin ingkang dipun mulyakaken dening Allah niki saderengipun Dek Arida lanjut ngaji malih niki badhe wonten sponsor lewat Rumiyin. Sponsoripun napa? Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu sedaya kemawon, pengajian siang niki Dek Arida ugi mbeta VCD. VCD ini ada 3 macam judul. Judul pertama nggih menika Nada dan Dakwah Kerukunan Merdeka Rahmat Ilahi. Teng mriki Dek Arida ngajinipun nerangake perkara babakan tanggal hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia tanggal 17/01/1945. Di angka tersebut ada rahasia yang sangat istimewa teng mriki kula jlentrehne. Niki judul ingkang nomor setunggal. Judul ingkang nomor kalih niki judulipun nggih menika Dakwah Hikmah Model Wali Songo. Teng mriki Dek Karida ngajinipun beto wayang. Wayangipun wonten Semar Gareng Petruk Bagong ugi wonten Janaka. Sedaya kula jlentrehne niki judul ingkang nomor kalih. Lah nuwun sewu niki season pertama, niki season kalih. Kenapa kok wonten season 1 dan season 2? Sebab nek mboten kalian tuh Dek Karida niki ngajine meh enten 3 jam. Sebab kula niki terbiasa ngaji malam tur panjang. Minimal kula niku jane ngajine 2 jam luweh. Kula ning mergi napa siang niki niku panas, niki ngajine wis pirang jam ki, Mang? Sak jam seperempat, sak jam 15 menit. Sak jam 15 menit ning hawane panas piye? Lah yo dhuwur lho Mbah Yai lho sampun ngelikne dhuwur Mbak Karida dhuwur lho. Nek jenengan penasaran yo sok ngundang neh ngono lho kaya utawa ngundang dhewe-dhewe ra larang-larang sapi sitok e kok ya. Sapi sitok ki murah sik larang bokonge Mbak Inul Daratista e lho. Goyang wer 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 100 juta Karida iki kada
lanang sapi sitok dinyang wedo sitok lo masamu. Yo piye ra gelem, yo jenenge jihad ki yo nggih purun mawon lho. Sebabe kok gratis. Yo iki beda cerita, sik to tak barni sik. Niki judul 1 napa judul 1 dan judul 2. Judul yang terakhir niki judulipun nada-nada pesan moral Davan Show. Niki khusus lagu-lagu kemawon. Boten wonten ceramahipun Bu, Pak, lagu-lagu kemawon ingkang nyanyi kula Dek Karida kalian Mas Karfuan. Mas Karfuan niku mas kula niku. Mas Karfuan Yoga Novansyah Abrori. Dados Mbak Kalisma niku pancen leres Mbak Yu kula. Dados pancen 3 bersaudara ingkang setunggal Mbak Karisma Yog napa Mbak Karisma Yogi Noviana Abrori ingkang nomor kalih Mas Karfuan Yoga Novansyah Abrori ingkang terakhir kula Dek Karida Yogi Nomara Abrori. Sian 3 bersaudara ning sakniki dados 2 bersaudara. Lah kok Mbak Karismane mboten male? Lah sakniki Mbak Karismane teng pundi? Mbak Karisma sampun digondol karo bojone. Nggih, sakniki kula kok kawin karo Mas e piye to? Mas Kuki wis rabi niki nggih critane manten anyar Bu nggih. Dadi manten anyar ngisi ning manten anyar niku lho garwane Mas kula niku. Kok kawin karo aku goblok apa piye aku kok ya. Gak ya Mas ya. Niki khusus lagu-lagu kemawon ingkang nyanyi kula Dek Karida kalian Mas Karfuan wiwit yuswa 7 tahun ngantos 14 tahun. Dados niki perjalanan karir kula kalian Mas Karfuan. Niki judul ingkang nomor 3. 3 macam VCD ini Anda bisa mendapatkannya kalau bertemu dengan Dek Karida saja, sebab tidak tersedia di toko manapun. Nyangopo Dek Karida kok dodolan VCD? Sebab kula niku nembe jihad, Pak. Nggih, nembe jihad. Karida niku yo duweni masjid kalian madrasah. Sing jenenge jihad niku kudu enek sing danani. Kula danani masjid kalian madrasah lewat ngaji. Makane sebagian bisa roh ngaji Dek Karida niku sampun mlebet dateng masjid lan madrasah dibantu kalian dodol VCD, ngono lho maksudnya aku. Jadi hasil dari penjualan VCD nanti untuk perjuangan syiar Islam datang masjid madrasah Ibu Dek Karida, masjid madrasah Al Abror. Satu harganya Rp15.000, telu yo karing kari ngepengne, berarti 15 kali telu piro? 20, 45. Digawe 50 yo alhamdulillah. Sebabipun apa? Perjuangan syiar Islam. Makane kula nyuwun tulung nggih Bu, Pak, menawi mengken jenengan tumbas visi dine Dek Karida, saderengipun jenengan niati ngeten titip sedekah ngamal jariah datang masjid madrasah Al Abror, masjid madrasahipun Dek Karida, insyaallah nggawa ganjaran, insyaallah ganjarane ya semulur beto manfaah lan barokah. Allahumma amin. Sing nyauri amin kudu tuku. Titen ana nek ora tuku. Ya tak dongakno sing purun tumbas VCD Dek Karida, kula dongakne muga-muga rezekine berkah melimpah ruah. Allahumma amin. Sing ora gelem tuku VCD-ne Karida, tak dongakno muga-muga rezekine ora seret. Amin. Karida pian dadi ora ndongane elek. Sekian sekilas info. Oh nggih, Anda bisa membeli di mobil Hyundai H1, letteripun AE, tulisane wonten Ridago, warnanipun abu-abu silver. Nah, di mobil ada yang melayani setelah acara doa atau setelah acara selesai, mobilnya datang aja. Sekian sekilas info. Terima kasih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jane Karida ngaji siang niki yo mbeto wayang ning mergo Karida napa niki jame wis entek, sebab nggih pun panas yo meh manjing dhuwur nggih semanten kemawon ingkang saged kula aturaken sedaya kelepatan nyuwun pangapunten. Apabila Allah meridhai insyaallah kita dapat berjumpa lagi. Ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.